Ditmu gagal misiku. Jarene ndek iki kuwi anggere ana pelicine mesti beres. Alah. Ano-mano dong ngono ceritane. Kakean ngomong ora ono nyatane. Ya sorry. Jenenge menungso kuwi kedunungan salah, ino luput karo mati. Dialogmu apalan ngono kok. Gajah diketoni iso kocah ra iso nglakoni. Yo wis, terus pengenmu piye? Penginku jane yang nginep. Kenal lagi seminggu wis ngejak nginep. Sorry, guyon. Wajahmu iki ketoke polos jebul pikiranmu mesum lah. Ora. Maaf. Aku iki gelar ngejak makan-makan. Mosok mangan kuwi dadak tekan tawuk mangan. Loh, kan golek sing dingin-dingin. Lah apa solo ki panas. Loh, jane ora pati ya, ning kan anu. Anu-anu opo? Gen ketok romantis ngono lho. Kaya karo yang wae. Lah piye, gelem ora? Yo wis, gelem. Soale ngene, Dot. Aku ki lagi butuh duit tenan. Aku wis kadung janjeni gebetan kuwi dolan ku bengi. Terus maksudmu? Ya duit 200 ki mau tak jaluk neh ya. Oh, tidak bisa. Kowe nek tugasmu wis beres. Waduh, mbok anu Dot, di DP separuh sik. Sik. Endi yo? Ngarso pura piye? Moh rame. Terus pengennya sing sepi-sepi. Yo ora sepi ning yo ora rame. Terus piye kuwi? Piye, gelem ra? Bojo 50 to, Dot. Paling ora 150 lah. Ora. Nek gelem 50, nek ora ya wis. Ya wis, 50 ora apa-apa wis, 50. Tenan 50 gelem. Iya, tenan. 50.000 dibayar di muka. Oke. Siap. Siap. Aduh. Wes ngerti. Wes ngerti. Saka sapa? Mbak Mintul. Mintul. Aduh. Ngopo, Mas? Lah piye ya? Piye apane? Ya anu, kan Kon sing cetha to nek ngomong ki. ora maksudku ki apa kowe jek gelem karo aku. Nek dundur wae piye? Lah ngopo? Duitku cupet ya, Ming. Lho, piye to? Aku ki wis baca tekan kene. Wis adus, wis salin. Lah apa biasane iki radus ra salin. Maksude? Ora apa-apa. Lah iki sidone dilanjut apa ora? Ya lanjut to, Mas. Aku ora masalah kok. Tenan, Dik. Tenan. Alhamdulillah. Neng, pertanyaane, Santo ki gelem nampa aku apa ora? Ayo mesti gelem to. Sentot kae cahe manutan. Ne yo mung kuwi. Rodok celelekan. Ya ngomong ceplas-ceplos ora iso direm. Ya wis nakno, aku manut sampean wae. Kowe iki mbok ora manutan ngono kuwi to, Ming. Dadi bingung aku. Lho piye to? Manut salah ora manut salah? Lah aku bingung tenan lho. Duit 50.000 tekan ngendi? Makane, nek orang duwe duit ki rasa ngejak dolan. Bindur ya. As mbul-mbul karepmu, dadi males aku karo kowe. Loh, Ming. Aduh, remuk bolo. Jane iki apane iki? Nek nganti tak starter pisan kas ora gelem urip, tak dol kilon kowe.
Beti. Kene iki lak ketemu pujaan hati kok malah kau ngene to. Hah. Anjir tenan. Yes. Sabar. Innallaha ma'asobirin. Guys, aku ra urusan karo sobirin. Hati, kualat kowe engko. Kualat topo ngabrak kok ngene kok malati. Aduh. Pak Nanto. Duh. Ming, Pak, ngopo rupamu kok koyo suntrut ngono kuwi? gembul kae lho. Wingi ngejak aku dolan, barang aku wis tekan kene ra sida. Lah ngopo ora sida? Mbuh, ra ndedet jare. Ya wis sing sabar. Usahane bapak gembul iki lagi ono masalah. Pantes yen gembul ra nyekel duit. Ya wis Pak, aku tak mulih arep mipili jagung. Ya hati-hati. Pilih jagung. Ayo pilih jagung. Ora apa-apa, Ding. Timbang pilih masa lalu. Kira ngono. Bahan-bahan baku sing tinggo gawe motor. Kuwi umure luwih tuwa timbang awake dhewe sih. Duh. Lah nganyelke tenan kok, Ndra. Nek rusak ya mbok ditandani. Sak dandani kate sok mau. Ora dadi-dadi. Ya berarti kowe sing ra iso dandani. Bengkel ki kono. Ra ndedet. Wah. Jope laris. Rilis lagu bola Bali. Kok iso ngomong ra ndedet lho. Ha sentek kok. Mbok foya-foya mesti. Kamu mung sih nomok. Ah wis, mulane nek lagi ndedet. Ku aja mung dinggo seneng-seneng tok. Sebagian dicelengi nek delalah nek kejadian kaya ngene. Ora bingung. Ndra. Petangi dit musik, Ndra. Pak ndedet. Lah alah. Aktor laris bendino syuting kok iso muni ra ndedet iki lho. Wis entek, sarang-arang syuting saiki. Nggo foya-foya mesti. Nah, mumpung iso nomok. Mulane to, Ndra. Nek duwe duit ora go seneng-seneng tok. Sebagian dicelengi. Dadi Op. Sebagiannya tak celengi. Kanggo tabungan pendidikan karo investasi masa depan. Kita beda, Bro. Wes siap. Payung fantasiku, I'm coming. Usik. Duh, duit kok kari sakmene yo? Wah, nek maling iki. Sorry, aku ora utuh lho ya. Dari sekian banyaknya cah kos kene, sing lagi butuh duit kuwi Aziz karo Gembul. Bener. Gembul butuh duit, ameh dienggo dolan karo Minglo. Aziz butuh duit nggo dandakne motor. Dan saiki do ngaku. Yen ra do ngaku tak gulung dhewe kabeh. sak melarat-melarate aku. Aku ora tau nyolong, Pak. Iya. Najan bisnisnya bapakku agak ora stabil. Aku ora tau nyolong. Ayo lu ngutang toh, Pak, daripada nyolong. Bener. Najan aku ki jarang sholat. Neng aku ki cek wedi dosa. Yo, aku ora nutuh lho ya. Mulane saiki ditelese. Meh. Saelingmu, kowe ndeleh duit ning ndi? Nek celengan tak dele cedak lawang dhuwur kusen. Nah, terus ngertimu nek duitku ilang piye? Celengane iki tiba. Tutupe buka, duwite amblas. Ini. Di antara wong loro iki sing kerep mlebu kamarmu sapa? Ya loro-lorone. Wong aku karo cah-cah ki wis kaya sedulur dhewe lho, Ndra.
mlebu wis blundas-blundus kaya mae dhewe. Nah, ya kuwi masalahe. Selama aku neng kene iki lagi iki lho ana kasus kelangan duit. Lah nggih. Sak ngertiku kos kene iki aman-aman wae lho. Mulane ra dipasangi CCTV. Terus piye? Mosok ana wong njaba mlebu rene. Lah, iso wae kuwi. Terus yo kok duite sumeh. Lah, berarti masalahnya ten jenengan, Pak. Setuju. Loh, Lah jenengan iku nak petugas keamanan ten kampung, kali ten kos niki to, Pak. Ayo berarti tanggung jawabnya jenengan to, Pak. oh ya ora iso ngono. Sik. Aku kok ora yakin nek wong jaba ya. Lah terus apa? Iso nyimpulke ora kowe? Sik. Iki mau kowe meh ning ndi meh? Kok nganggo klambi HP terus nyangklong tas? Meh ning TV dolan ro kancaku. Meh acara apa? Mangan ning restoran ning Raos Elit. Raos Elit. Wah, restoran larang lho kuwi. Emange ndedet. Mulane kuwi aku nyelengi, gen iso mangan ning kono. Malah duwite ilang. Kasih tekan romantis ngene iki. Sik. Saliyane Elit. Restoran kono kuwi jam Yahmini mesti rame lho. Mae kuwi wis reservasi. Halo? Halo, sidane makan jam piro? Iki wis tak reservasike. Aja sore-sore ndak mulai kewongen. Yo ora sepi ning yo ora rame. Terus piye kuwi? Yo sing akeh wong ning suasanane tenang. Ya wis, kaya rencana awal wae. Ning restorane kancane bapakmu kae lho. Jenenge apa kae? Raos Elit. Nah, kuwi. Ya wis ndang reservasi sik. Tak TF, tolong reservasikno ya. Yo oke. Oke. Duh, saldoku limit ih. Muga-muga cukup. Transfer tunai CA. Ora sida ilang cah. Duitnya tak transfer tunai. Lali aku. Oh, tanjir. Ganggu wong but gawe wae. Sis, Bul. Dra. Habis sih. Oke. Turai sithik. Tak nggo pangan pitik. Gentorit no. Paiwan.